Aja kaya ngono. Ya terke mendeme doan ya, Pak. Anak kok celintrisan lho. Enggak. Tak sunati dhewe sisan. Ayo. Mbok Piye-piye sayang? Kok bengak-bengok ta? Enggak disunati dhewe. Ora usah disunati wis tangi dhewe kok. aku njaluk dikawinke. Jaluk dikawinke. Heeh, Mbok. Tembange ditumong loro. Karo sapa, Mas? Kali Mas Bagio. Oh iya. Halo Cimbo. Karo sapa? Karo sapa le? Anakku sing siji kok kaya idiot ngono ta iki. Lah wong anake. Apa kurang ya diem ya? Anake kaya ngene gede-gedene mboke biar kok. Aku wis rawani tepok blas kok. Wis tak terima wae pengen. Sing penting sergep salate. Aduh, kuwi dadi anake simbok tenan ya le ya. Heeh, sing tak jaluk kaya ngono kuwi. Yo. Yuk. Simpo aku wis gedhe ana prawan nang takokno dole-dole ketane abang iki campuri kelapa Rahino sumubang nyewang haruna katine trane angko rapos sabdaning kukila rengkani kara kaketar kini tungan engkong sing pini panca papa tokeng ayam mono merak mengwo pramara trapasing kusuma
lintang panjenengan kejring awang-awang. Tumlaung mangklung ing kekayon kaya-kaya sungsas mita lamun wancine gagat bangunin jeng. Lawa kalong saliuran rebut gancang glis luru pandlik anjrih kawanan ing semune. Maruta midit ngisi sing sagung dumadi ayah anggukah sisining Pahwana. Duing ratri swasana sepinang dupi kinugah Sang Hyang Arka sami sakala gumyak maurah anting carpe cecariwis. Ngumbar cucuk uwuh-uwuh bingah karana mahargya Sang Hyang Araditya. Among tani wis mijil sakisma sarwa nyangkul piranti tetanen. Tumuju dhateng pategalan tuwin pasabinan. Sineling gojek gojekan ingkang minangka sambunging carita ing tanah ijo Sang Gandharwa Raja kadhep ingkang putra kilurah kantong bolong iki sang pecuk manggung lamun ta Cinandra ayak candrane. Ingkang minangka sambunging carita ing tanah Awinda inggih ing tanah ijo ing papan kono datan kaperbawan sumare Sang Hyang Araditya. Sumingkir saking duka cipta anane mung wujuding katentreman. Lasinta ingkang minangka dados gununganing kula punika ingkang awasta Sang Gandharwa Raja. Kocap nalika semana ing adhep ingkang putra Ki Pecuk manggung iki lurah kantong bolong. Mangkono pantas warning ingkang kaya sing lisan Sang Gandharwa Raja. Anakku ngger Pecuk manggung. Morake maju kang dadi lungguh waja dadak nganggo iki pringa-ringa. Wis tokaken jawuh Rama.
Patut lamun dinulutan bringsa sama Rama Kinalangan kekuwung-awengi ler wengkon gawe manca kiya pasewakan srop amasek ing kalang katulung Kang sumewa para kengarsi mung pungkawa satsuka Harya banjur surap minangka pramukyan ing parangkana Kang saweka rumeksa rengkianing ratri ya ning talaga kadilangit mambang teng paswulan upamane ka lintang toya kusumaya sumawur anak kunggir pecuk manggung bagya sapraptamana karsanipun Rama kula pecuk manggung Sawan kula mboten wonten alangan satunggal punapa Rama ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk ya tak tampa yen ana luput ora dadi ngapa tumuli pangestuku wae tampanana ngger kula cajong tangan kula kekalih kula pundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat apa ta sababe pecuk panggung kedadian negara Durawati ingkang satemah pecuk manggung ditamani wujuding pusaka Kyai Nenggala dening Prabu Baladewa ngger Moragi Andarna mbok menawa pun Rama bisa mbiyantu upama kuwi wujuding kegayuhan upama wujuding bab kang ndok anggep nuradil wekasan kuwi njaluk adil mbok menawa pun Rama bisa weh wujuding katrangan kantong bala nuwun dhuh Kanjeng Rama iki blakan kemawon salugunipun kula menika badhe nyuwun katrangan dhateng sinuwun Prabu Kresna bab sinten tiyang sepuh kula ingkang sejati
Setu sanget panyuwun kula dhateng Sang Prabu Kresna namung temanipun dadosaken wujudipun pasulayan. Kula dipun tamani Kyai Nenggala dening Sang Prabu Baladewa. Mula saking menika Rama keparenga kula nyuwun priksa. Rening Sang Prabu Kresna mboten saged paring katrangan kepareng kula badhe nyuwun priksa dhateng Paduka Kanjeng Rama. Sinten bapak kula ingkang sejati Rama? Lho. Kok dadak takon? Bapakmu kang sati ya kuwi aku Gandharwa Raja Kanthong Bolong sanes. Kowe kuwi biyen dilairake dening wong atuamu wekasan tak titipake marang Kakang Badranaya. Purbawasesa tak pasrahke marang Kakang Badranaya la iki dina wis bisa kasbadan. Kowe ngabyantara nang ngarsane wong tuamu kang sati kok dadak takon sing kok karepake kepiye Kanthong Bolong sanes. Sanes Paduka ingkang kula pikajengaken bapak kula ingkang sati Rama. Anakku Nger. Rara sing resangnan gongeng tias tan kapadaneng se kasang soyeng turito rutatining renwiren saka temawi yuga ya anakku Nger Kanthong Bolong. Yen to aku ora bisa nudoke sing ndok karepake jenengna diarani aku iki wong tuwa kang tuwas. Tak sembadake nggonku dadi wong tuwa marang yen to kowe bakal goleki bapak kang sesati. Apa kowe wis lila ninggalake kanikmatan kaendan kang sarta kamboyaning jagat iki Rama? Menapa ingkang dados pituasipun tebipun kula budidaya lila lega ing driya nadyan to kowe kula dumugi ning pecah Rama marake nyemplunga segara. Tak kira kang diarani bapak sati kang ndok karepake mapane ana dasaring segara. Nyuwun tambah pangestu Rama. Anakku Nger. Taman Limodor kameng tias kang wepemot Durga ming tias kang wepemot anakku semono jroning kawruhmu. Dudu bapak kang minangka dadi lantaraning tuwuh ning tetepe kowe pengen mangerteni sedulurmu kang sejati kula. Aku ndombane kang ati lakumu. Nyata laruta saking Kodya Sagara kula yen totan mutusa Sang Sri kocap nalika semana ki Lurah Kanthong Bolong nggih sang petsuk manggung kedereng temah kadlarung nggih kepengin angawur wujudipun bapak ingkang sati nampi dawuh saking ingkang ram kedah cemplung wonten dasaring samudra
datan wigih ringkotan pringgo baening marga ambyur samudra kilurah kantong bolong sawise tak estokke apa to sing dadi dawuhe Kanjeng Rama Gandharwa Raja aku cemplung ora sakjroning dasaring samudra pekasan kok banjur ana wujudan kang tanpa beda kaya dene kuwajakanku ha iki sapa mangerti ya kantong bolong ya becuk menggo salugune aku iki ingkang ndok goleki kang ndok karepake nganggo pasmon wujuding bapak kang sejati satemene mapanku dadi siji karo kowe rening bener-bener nggon budidaya kepengin sapa temon lan bapak kang sati kowe lila legawa ing dira ninggalake wujuding kanikmatan kang sarta kaendaning jagat raya kelakon iki dina kowe adepan karo wong tuamu kang sejati kantong bolong waduh Nyata larata saking Kodya Sagara kula yen totan mutus sang Sri satemene apa to kang ndok karepake kowe kepengin kepethuk kaliyan sedulurmu kang sadi pecuk manggung nuwun duh Kanjeng Rama belakan kemawon kula rumas bingung anitik kawontenan gelari gesang wontening jagat raya wontenipun namung padudon cedha cinidha wontenipun namung wujudipun paprangan kula rumas mboten kraos mapan wontening jagat raya duh Rama kantong bolong mapan urip tumraping tata gelar mau pancen kaya mangkono kuwi mujudake kersaning Gusti kang akarya jagat ana jagat kuwi ana ala ana becik ana bungah ana susah ana begja ana cilaka tetepe kono sakloron ora kena pinisahake sebab wong urip mau mujudake ya iki pendadaran tumrap Gusti kang akarya jagat sapa kang kuat nampa wujuding pendadaran mau ing tembe besok bakal munggah nyang swarga loka nanging yen to ing kono
ora kuat cobane Gusti kang akarya jagat manungsa bakal kecemplung ana juranging kasangsaran ya kuwi ana neraka jahanam. Yen ta iki dina rumangsa ora kuat nyawang wujuding kedadian kang mapan ana ing jagat raya padha karo si kantong bolong nampik nduwa kang sarta anulak wujuding kedadian ing jagat raya mapan kudu kaya mangkono kahanane. Mula wong urip ana jagat raya kuwi kudune gunakna uripmu nggon nindakke darmaning urip. Aja mung tansah kesem olah rasa salep jroning pangrasa, aja mung tansah kesem nggonmu nglakoni yoga brata sebab wong kang nglakoni prihatin mau yen to kedlarung kuwi uga ora becik nanging yen to menungsa mau sepi saka prihatin tetepe uga ora becik. Mula sijining tunggal loroning kumpa mlaku bebarengan tumraping urip tata gelar nindakake darmaning uripmu tumraping tata batin nyaketne pribadimu marang panguwasane Gusti kang akarya jagat. Aja nggigi mangsa ngelak manci. Yen to kowe ngandharake rumangsa ora krasan urip ning jagat raya jeneng padha karo kowe nampik apa to kang dadi kodrating Gusti kang akarya jagat. Menawi kepareng kula nderek maju Karama ora kena. Durung titiwanci kantong bolong kang baku darmakna uripmu. Apa kang tok duweni nggon urip ning jagat raya kuwi kang dadi lantarane bakal mangke karayon. Isake kewajibane kang kudu ndok tindakake kantong bolong. Aduh Rama wis tok nek ngono wong urip ki kepacut nggone tarak brata ki ya ora apik. Nyingkirke kanan gelar ki ya ora becik, nindakke pakaryan jroning uripe uga nindakke panembah kuwi kang dadi kuncine. Iya. Yen to aku nganti kedlarung kepingin njaluk mati dasare wis ora kuat nyawang kanan gelar kanan jagat kang saben-saben mung cecungran ning tetepe iki dina awit saka dawe ya kuwi wong tuaku kang sejati kang wis paring dawuh aku kudu nindakke pakaryan sakeh ayan kang kudu tak tindake ya bakal tak estokke apa to kang dadi sabdane. Ulun casatur yen pinujeng karsa mugi kepareng walilak nyekaring tebi kawuri. Anakku ngger pecuk manggung. Mestine kowe wis ngerteni kang sarta tanggap wujuding kedadean. Sawise iki cemplung ana dasaring samudra kulud. Rama genging manun tanpa upami. Mapan nika ingkang kula ajak kula mboten kepengin tumindak ingkang dikemudiaken dening wujuding hardaning kanepson. Kula kepengin makarya utawi tumindak ingkang ngener dhateng tumindak ingkang tumuju dhateng kautamaning dumadi ingkang temanipun kula sampun nampi dawuh.
Kula kepareng kula nyuwun tambahing pangestu badhe mapali pakartinipun manungsa ingkang nyimpang saking anggering kautaman. Kula nindakaken darmaning gesang kula do Kanjeng Rama. Anakku ngger tak pengestone. Pecuk manggung jaya laku ming marga kula. Mara Sang Arjuna wis munira kamanungsan kasrepan ring tingkah mungsuniran padha kadang ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandating padha paduka Duh Koko Prabing Durawati. Iya tak tampa Janaka. Ora lewat pangestuku wae tampanana Yayi. Kula cadheng tangan kula kekalih. Kapundi wonten ing mustaka mugi dados jimat Duh Koko Prabu. Koko Prabing Mandura nganturaken sungkem pangabekti kunjuk. Iya Janaka tak tampa pangestuku tampanana. Kula cadheng tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dados jimat. Tindak saking pundi Koko Prabu? Ing semu sungkawa ing panggalih Arjuna iki dina negara Darawati iki dipedhah dening musuh wujuding Narendra ingkang dijuluk Sang Prabu Teja Dursila Gangga kepengin jembarake jajan ing pangkah bisa negara Darawati dadi jajane Sang Prabu Teja Dursila Gangga mulai iki dina Yayi pun Kakang njaluk tulung. Iki dina Janaka tak jaluki tulung singkirna Sang Prabu Dursila Gangga. Iya, Janaka singkirna. Yayi Prabing Durawati lan pun Kakang wis tanpa daya. Aku kelangan nenggala. Senjata cakra rapasah ditamakke marang anggane Sang Prabu Teja Dursila Gangga Arjuna. Paduka Koko Prabu kawon mengsah Sang Prabu Teja Dursila Gangga langkung-langkung kula Duh Koko Prabu. Kadigdayan menapa ingkang kedah kula ginakaken lumawan Sang Prabu Dursila Gangga. Cobanen dhisik Yayi. Mbok menawa dadi jalaran. Sirnane Sang Prabu Teja Dursila Gangga Janaka. Tatkala narpa Kresna tan tulus nyakra ring Resiwa Raja Nawisuta iki sapa? Iki sapa? Lho.
Wong ditakoni kok ora mangsuli ganti takon. Jamak lumrah ana dalem iki takon ganti pitakon. Aku Ratu Ndrawati Sri Bathara Kresna. Sing mburi bule sapa? Lho. Prabu Baladewa. Urung tepung bulek-bulek iki parat. Kowe kuwi sapa? Aku iki Pecuk Manggung. Lah kuwi nyang apa ratu kok kelayapan teko papan kene iki lho. Ratu kok nganti tumeka tengah ngalas. Sandang penganggone kawistara gombrak-gambrek. Mangerti ya Pecuk Manggung piye? Aku iki kalah perang. Negara Darawati ketekan musuh, ya kuwi Sang Prabu Dursila Gangga. Negara Darawati ketekan musuh Sang Prabu Dursila Gangga. Kejaba saka kuwi nenggalaku kuwi ilang. Duk nalika semana nggonku namane pusaka marang si Kantong Bolong Abdi Ngamarta ingkang wekasan ilang saka Pandulu Kantong Bolong lan Kyai Nenggala. Mulane dadi ratu aja sumungah-sungaran. Dadi ratu kudu bisa nemtokke wujuding kawicaksanan dupe kuwi kawula cilik wis wenang-wenang. Abdi Ngamarta wujuding Kantong Bolong ndok piloro nganti kok tamane Kyai Nenggala kuwi ora trep. Yen to Baladewa namane Kyai Nenggala marang si Kantong Bolong kuwi ora trep. Kowe iki ratu duwe kawibawan kok. Aja gampang nandhokake pidana marang para kawula dasih. Weruh to, ratu kuwi kudu adem perintahe, kudu kebak sabaran. Ora kok sabar-sabar kebranang banjur ngetokke Kyai Nenggala namane si Kantong Bolong apa kowe ora isin? Kowe iki ratu Satyaning Rat oboring jagat pakuning jagat resakaning bawana. Baladewa iku kondang ratu sing duwe kadigdayan. Perang ora tau kalah, kalah-kalahe mati. Musuh kok Kantong Bolong. Ora isin. Mula aja dibaleni meneh. Bab ana tetembungan ratu ki bisa nangis, kere ki bisa guyu. Dadi aja merga karo banujting bandha donya kang satau jiting pangkat ingkang teman lali karo dununge uripmu. Kowe bedake ing antarané ratu lan para kawula. Jane ratu mau mung sawetara minangka dadi payunging para kawula, ning tetepe ratu mau derajat kang diwenehke dening Gusti iki padha ning tumraping derajat tumraping tata gelar. Ing kono ratu ki manungsa, kawula ki uga manungsa. Mula sing baku manunggalake kawula Gusti, Gusti nyang kawula kang tegese kawula karo Gusti iki padha tetunggalan, samat sinamat dan daya dinayan, sawiji-wiji mapan jatining jejiban kang piniji, alambaran jiwa nunggah bangsa lan jiwa nunggah negara. Mula aja nduk balen itu minta menyimpang saka ngring kautaman. Saiki lho aku dituturi bocah ning tengah alas iki parat. Kowe iki anake sapa ora perlu takon. Ning cethane kowe iki ratu-ratu sing ora ndedaya. Nyatane ketekan musuh, kowe ora bisa mapali apa to kang dadi kadigdane Sang Prabu Teja Dursila Gangga. Karemu iki dina aku njaluk tulung, iki dina aku njaluk tulung. Sing baku ki nenggalaku lho. Nenggalaku ki ilang. Ing mongko Nenggala ki minangka dadi sifat kandele negara Mandura. Bayar pira kowe? Satsake kok sak benake wis. Kene mapano sambar iku rampungane. Panenging Pandhawa Raden Canaka nyawa. Kowe kudu minggat saka negara Darawati. Wah, kokot ketemu.
Oh. Anggap apa? Hei. Wah. Kalah perang. Iya, Raden. Ora kuwagang nandingi kridane Sang Prabu Dursila Gangga. Apa karepmu kedarang-darang teko papan kene golek Yadip abdiku jenenge Si Kantong Bolong. Aja kuwatir. Aku sing tanggung jawab golek Yadipmu Si Kantong Bolong. Minggir. Sowe pecuk manggung kowe gelem minggat saka papan kene apa ora kaduk wani kurang tuku wani musuh Prabu Titsa Dursila Gangga rasakno siksaku mati Yut Lo. Waduh. Permara mangko swamyung mung brengeng kadhe karunaning kaswase Eneng marga malat gongseng Gantawastrat Maja Sampeyan kok kaya ngoten tumindake Sampeyan iku dewa ing kahyangan Sabaluri ning senengan sampeyan ngetutke bangsane wong Angkara pamrih sampeyan apa Pak Ditogok Ya cetane aku njaluk ngapura aku mung neter karo Ratu Ndarawati Neter napa neter tak teter kaya ngapa kasektene sebab Ratu Ndarawati minangka dadi pengayomane para pendha mestine tanggap karo apa kang ndok karepke wong politik sampeyan
Nek malih niku dhisik sampean apa dhisik kula lek ndek pepinginan goleki wong tuwa kula kang jati. Aku kuwi ya tanggap karo karepmu kuwi lho, Long. Ora kira aku mentolo karo kowe, aku nulung karo kowe iki lho, Long. Pak dene sajake kok sak penake dhewe kok. Estune. Kandhane kok. Butuh kuwi apa to? Ratu Ndorowati iki minangka dadi ratu Sutrengat ben ngerti karo apa to kang dadi kewajibane. Didadekke ratu Sutyaningrat ora nindakake apa to kang dadi pakaryane. Ngaten nggih matur nuwun. Kandhane wong tuwa kok. Wis gak mulih sih aku. Lho. Mun aku arep ndek gawe kowe becek lho ya. Konangan karo becuk manggung malah. Nah, rek keri nemu rek. Wis arep bar. Ngene carane iki. Carane dalang ngene iki. Syukur dulang deleng. Sinun Prabu Kresna, Petro. Bagus sih. Kaya sing dadi parlek. Seno. Yayi tanggap apa ya Yayi? Iye. Nek wayang wong suarane nyememeh. Diteng Kresna kekeng kudu. Nek wayang wong ngono kuwi suarane. Ora ngerti dangkrem tak soampluk pisan iki. Ya omonge didera ngerti kok. Wapuk cangkemmu iki. Lu wayang mong karo wayang kulit iki seje. Nggih, niku Werkudara ngono kuwi. Dangkreng kamu. Jecek pisan diomong. Lah aku ngomong ora ngomong ya. Ayo, iki dina tetepe ala ketara becik ketitik. Loh. Weh, kandang bolong iki. Petro. Wonten dawuh. Kowe iki Nenggala, isih teman sepono dadamu, Petro. Ngeten niki, wong niku sing mandi niku senes gamane, ning atine dhewe. Ngeten. Kula aji-aji kula nggih kathah. Sing kula saiki nggih kathah. Ning sing mandi lho mandi niku atine kapitane ati teng pusaka niku jarine jenenge jimat barang siji dirumat. Mula mun mengendelke wujuding pusaka. Wong niku nek ngendelke kekuatane pusaka, lah niku atine ringkeh. Rumangsa aku ndek pusaka Kyai Nenggala. Sapa sing manyan aku? Sapa sira sapa ingsun? Wong cedhakku tak pateni. Niku tentane dadi wong ringkeh pusakane ora mandi. Contone niki. Nenggala tamake Gunung Juguruk Sekawasat, bui bengat merapat ditamake dodo kula mboten napa-napa. Lho, nggih ta? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa, manyen niki ati. Lah. Lah. Mboten napa-napa. Ya. Aneh-aneh kok. Ya ngoten niku. Mripat kok, Di. Nggih nek mripat kok sakit nggih. Benten nek weteng mboten napa-napa ya. Lho. Lho mboten napa-napa. Ngene iki. Iya! Iya! Kok? Iya. Apane gandul kula? Lah neko-neko. Pun iki pusaka kula wangsulne. Marak
nindakake mala. Mun percaya kali niki. Hati yang suci dan bersih akan menimbulkan suatu kewibawaan. Hati suci dan bersih. Diomongi ngono. Mulane kaitane apa, Pak? Sing penting dudu nenggalane, sing penting niku atine. Iya Petruk, aku njaluk ngapura. Nalika semono keberanang kanepsonku Petruk, lah nggih mula niku. Mpun ngina kali wong cilik sing kaya kula. Sok kala mangsa wong cilik niku enten gunane biting seklek godhong suwek, enten gunane dhewe-dhewe. Durung mesti tak jibras tindang menir. Wong menek kambil piguna nggih golek santen, nggih ta? Wong ning sawah maco piguna kanggo golek wujuding pangan. Tanpa wong tani wong ora sing mapan ten kita ini buat iso mangan napa-napa. Moko matur nuwun teng para tani. Kabeh niku duwe guna dhewe-dhewe. Ora kok ratu mesti duwe kuwasa, duwe kekuatan ingkang temane. Mentala karo para kawula niku jenenge kleru. Iya. Wong dikandani ratu minangka dadi sumber tok pengayoning para kawula dasih. Aja nganti ratu itu mindak nyimpang saka anggering kautaman. Wong dadi contoh kok nyimpang saka anggering kautaman. Saya menurut Pancasila satu. Lho. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dadi wong iku bisa ngutrapke apa to sing dikarepke Pancasila. Lho, sebabe. Lho, wong ngene ndi, Mas? Parat diomongi ngalih titen ana kowe. Petruk menika pancen nate nggadahi sakit. Lara apa? Petruk niku nggadahi sakit pikiran. Ya, titenan tak sedake kok.